Wong kuwi nek ra karep apik, pengen tumindak apik. Pengajian iki mbok terang lintang padang jinglang wong atine ora pengen dadi karep dadi wong apik ya ora sudi teko. Ning nek duwe karep apik, lha mbok udan terus nggo payung tetep teko pengajian niku kacake bebek sing ndek karep karo sing ora ndek karep. Kuwi ngono bebek sing duwe karep karo ndek karepe padha karo menungso ngeten iki lho, Bu. Saged ditampi niki? Saged ditampi nggih? Nah, mosok bahasa kaya ngene, nuwun sewu ngaji kula niku kasar. Kula mboten saged ngaji alus. Soale kula niku senes keturunane bangsa lah aku ngaji kuwi galak kasar kaya yo kasih seneng aku gumun. Tujete katoye cana cerem Jarpe kotae jepana cerem Kapyahali bahu jahihem Kate bahu mimar jahihem Kok sing nyenggai wong kita kok sampean sih anu ono ya ngono kae ya apik lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita oleh wangsulan kok aras-arasen iki popeh gremis-gremis niki. Raduka salam sedekah. Salam kuwi kalebu sedekah, hukume sing salam sunah, sing wangsulan hukume wajib. Salam niku maknane andum selamat. Dadose nek mboten wangsulan salam kula hakikate padha wae ora pengin selamat. Dibaleni nggih. Dipun baleni mangleh nggih. Nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya gebres barang. Sing mangsuli salam kula dongakne muga-muga slamet donya hadal akhirah. Muga-muga sing dadi amung tani panenane barokah. Sing diutang bendang lunas. Loh, basa sing diutang bendang lunas kok amin kabeh. Muga-muga rezekine lancar. Allahumma. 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 Alhamdulillah jamin ngamila wal khairu wasarru bimasayatilah. Sayyidana wa maulana Muhammadin sahibi safa'ah wa ala ali wa askabihi wa man tabi'a rusidah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa qul aidan a'udzu billahi samii'il 'aliim minas syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Sahrul Ramadan allati unzila fil Qur'anul Qadim hudal linnasi wal bayyinati minal huda wal furqan. Baqallahu ta'ala bi kitabil karim wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja al ayah maba. Santal fadil takdim kula wonten ngarsanipun para kiai, para alim ulama, para masyayikh, para habaib ingkang duhu kalau derek sedaya reh wursita ajinipun sabda tonipun sarta fatwa-fatwanipun wonten ngarsanipun para pidi sepuh, para pepunden aji sepuh ingkang nganggo mastuti ingkang pono ing pamawas mewah lebjo ing pitutur aji boten kata lumpen dumateng para pangemban pangbaning praja Satya Negari ingkang minangka pandang pandunge kala dasih ugi para sarjana studianing budi ingkang hambek dari budi dharma bil khusus akinabilah penjanipun Kimbau Rekso Desa Sawentar penyanipun Simbah Demang Prabu Anom Mujianto leres nggih ingkang sampun kepareng marawuh menika wonten mika majlis ingkang tuhu kawula hormati bil khusus panjenenganipun para bapak-bapak segenap pengurus jajaran DMI Kabupaten Blitar ugi jajaran DMI Kecamatan Kanigoro ugi bil khusus penyanipun kang sepan kepareng rawuh Gus Fadli, Gus Haris, Gus Adabili, penyanipun Simbah Kiai Ahmad Suwito, saha penyanipun Simbah Kiai Jamsuri, Simbah Kiai Sesyanto, ugi sedaya anggota Tanfidiyah NU sarta banumipun.
sedaya panitia ingkang boten saged kelaksanen tunggal mboko setunggal, sedaya para bapak-bapak kiai, ibu nyai ingkang sampun kepareng rawuh, kula pirsani miturut mripat batin kula sing rawuh iki kabeh kok ketoke kiai kabeh iki. Kula inggih nggumun kula. Ndelok macake iki modele kiai kabeh niki. Tidak lupa yang saya banggakan Jami'ah Shalawat on musik nganggo nyu ora iki? Oh. Nek nyu ki aja nyu on musik ting nyusahne tanggane. Bapak Ibu sekalian, para jamaah kakung saha putri ingkang boten saged sebataken kula setunggal mboko setunggal awit saking kathahipun ingkang sampun kepareng rawuh ingkang insyaallah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala murwakan atur sumangga wonten ing pasien ratri menika mboten wonten atur ingkang langkung prayogi lan wicaksana kedawi namung sareng-sareng kula dherekaken langkung rumiyin tansah manjataken pujiastuti pujiastawa kunjuk syukur wonten ngarsanipun Pangeran Jawa Jalla Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pun nggih gantos niki. Sangka duduhe panitiane ngambil kutah-kutah wedange. Bapak Ibu sekalian, pujiastuti kunjuk syukur wonten ngarsanipun Pangeran Jawa Jalla Allah Subhanahu wa taala ingkang kuwawi gelar lan gulung jagat raya menika ketitik sanget saking sedaya nikmatipun ingkang sampun karamuntahaken dumateng kula dalan dika sami khususipun kenikmatan iman sarta Islam sehingga wonten saat detik dalu menika kita sedaya tasih pinaringan kasugengan panjang umur saged kempal manunggal silaturahim sesarengan kanthi ngesteni undangipun segenap panitia pengaosan akbar dalam rangka nggih menika megengan sareng ugi sekaligus menika dalam acara pelantikan pengurus takmir Masjid Baitur Rahim Tegalrejo masa khidmat tahun 2026 sampai 2029 bilih sedaya kita tansah pinaringan sehat walafiat saha tiyang Jawi mastani sedaya tasih pinaringan akas waras kuat selamat amin Allahumma pun ngantuk Bu dereng nggih nuwun sewu niki mengke ngaji kula ngagem cara seni napa namung tausiah mawon napa dicampur-campur nggih ning saderengipun sumangga shalawatullah wa salamuhu mugi tetep kaliman dumateng junjungan uswatun kasanah kita mustikani jagat kusumaning umat memeningking alam suryaning alam menyanipun baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajab kula dalem panjenengan sami namung mawantu mantu mugi saged dados kadhaku matipun pikantuk pinayunganing saha kuwawihan ambi syafaatipun mi yaumina hada ila yaumal qiyamah Allahumma alhamdulillah Bapak Ibu sekalian nawi panjenengan sami sedaya kepareng rawuh menika dereng kersa ngantuk tugas kula ingkang kostunggal kula sowan wonten ing laladan Tegalrejo Kanigoro Blitar menika baru perdana kali. Dadose kula nek enter iki mengke kula cah magetan kula niku kiai goblok omah kula desa rupa ora bejaji bondo ora gablek ngaji ya ora paseh. Ning nek kula ngaji ning Tegalrejo Blitar kene kok delangap-delangap mampirne dalil padha wae karo nguyahi segara. Nggih napa mboten? Tugas kula sepindah sedulurku sing teko pertama atine kudu seneng. Gawe senenge sedulur, atine sedulur. Niki si paling angel. Jalaran Bapak Ibu sekalian, wong kuwi nek atine kadung ora seneng, aja meneh kok kon ngrungokne tausiah sak rampunge nyawang kiyaine wis mblenger. Nggih napa mboten, Bu? Mpun mblenger napa dereng? Mpun grup itu ayo nek mblenger balik kowe. Rumangsaku wedi nyang swarga ketoke. Jan kurang ajar tenan. Tuku meja menyang Madiun ditumpakne montor Suzuki. Iso nggambeli ora ya? Wong Jawa Timur ludrukan ra iso piye to ki? Nah. Kali ini ya. Tuku meja menyang Madiun tumpakane
motor Suzuki. Wong Tegar jodoh guyub rukun tak dongakne murah rezeki. Allahumma iso tanggapane piro iki? Lah grup sak meneh mbiyane masa murah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ping 300 piro? Company. Potongan. Oh, alah. Wis ora usah kuwatir. Pokoke gelem berjuang selawat jaminane swarga, Bro. Mulai udah disyukuri tak nongleng tak lelo ya yo ngono lho nah kleru pokoke potong kembang kenanga rupane putih yen urung bar ndonga ora kenek disenggaki murah sandang pangan seger kuwarasan wis ngono iki tanggapane udul-udruk omong pun ngantuk Bu? Ya Deng, dimpet aja ngantuk ya. Niki acarane soalnya acara niki megengan sareng. Tujuannya megengan sareng niki mempersiapkan diri napa niku mekek babakan Dawa Sanga mandeng pucuke Grana mangkulake jonggolan mustaka awake dhewe bakal ngadepi wulan sing suci penuh berkah awake dhewe bakal ngalap barokah ngalap magfirah ngalap napa rahmate pangeran lamun sapa wong sing nalika nampa seneng atine kanthi tekane wulan Ramadan ing kono jasate bakal dikaromake kesenggel genine naraka subhanallah. Kanjeng Nabi dawuh man farika biduhuli Ramadana karomallahu jasadahu ngalanira. Dadi sapa wonge sing nampa tekane wulan Ramadan kanthi seneng atine mongko ing kono wong iku bakal dikaromake jasate kesenggel genine naraka. Alhamdulillah. Menyangkali umbah-umbah menyangkali rana watune umbah-umbah lali sabune nyeng buanter meneh ra apa-apa rasa isen-isen ora nek rusak gong wis dituku to aja nganti lang wektune ngalap barokah men tambang ilmune kula bali kari niate kong kuwi yo no bane sepora nganggur uji ketimbang nganggur aluwong ngaji senggai murah sandang pangan seger kuwaras Allahumma murah sandang pangan seger kuwarasan iki dungono apik napa elek aja kulino ndonga sih ra ngerti maknane. Dongane apa? Donga ki sancarine ibadah to. Apa-apa mbok jaluk ning ora gelem ibadah. Ya ora bakal dikabulne. Nggih napa nggih? Nah, wis ndonga sing penting sing ngerti maknane sing jang diperlukan sementara ini. Ngoten mawon ndonga. Bapak Ibu sekalian, para jamaah ingkang minulya niki mengke ngaji kula ngantos jam pinten Bu? Biasane wonten iki nuwun sewu Mbah Yai, jam pinten mengke? Jam pinten? Jam 11. Iki wis jam piro iki? Lah wis kliwat kowe iki wah iki ya jamu ya bosok iki.
Nun sewu Bapak Ibu sekalian, bakune kula lampiang sami niki monggo bareng-bareng. Kebetulan niki ngendikane napa niku wau? Gus Adabili niku wau sampun ngantos setelah menika sampun dilantik wontenipun ketakmiran masjid. Menika jangan sampai semua pengurus-pengurus takmir masjid itu akan lemah dengan apa yang menjadi kebijaksanaan. Sehingga masjid ku ora makmur, aja nganti kaya ngendikane masjid napa niku. Yai Bili Gus Bili niku wau. Soalnya napa masalahe masjid niku teng pundi-pundi kula sing mengamati sami Pak. Ora langgar, ora musala, ora masjid. Siadan yo mung kuwi, sing napa niku sing komat yo mung kuwi. Jamaah nggih namung niku, imame nggih namung niku. Masalahe napa? Padha fanatik karo agamane. Mungkin nek fanatik karo agamane seolah-olah ada dinding pemisah, mempunyai napa niku persepsi yang tidak baik. Pasti memandang orang yang belum masuk belum Islam secara kafah, pasti ada dinding pemisah. Padahal belum tahu, belum tentu kalau semua itu di mata Allah. Karena baik di mata manusia belum tentu baik di mata Allah. Kelihatannya orang ketinggalan tasih di sawang ngoten niku seolah-olah sampah masyarakat. Awake tatoan kabeh, lambuté pirang, kupinge ditindik. Tapi ya wis Islam. Tapi dia adalah bukan kok sesat di jalan, tapi dia itu hanya terlantar di jalan. Dan al-muslimu akul muslim, wong Islam ki seduluri wong Islam. Nek wis padha Islam namanya orang terlantar kan perlu bimbingan. Mungkin nek wis ngerti agama fanatik niku. Jog besok Tegarjo santri ini ora tambah pancet kuwi wae. Nggih napa nggih? Nggih napa mboten? Nah, mulai saking menika tunjukkan bahwa Islam itu rahmatan lil alamin. Cara dakwahe para wali songo. Carane nganggo seni budaya seperti niki. Lah, niki seni budayanya sebuah media, namun kanggo sarana, kanggo lantaran. Mulane tanpa lantaran, mboten lantaran wali songo nyebar Islam ning tanah Jawa. Ngaku kowe paseh ngajimu. Napa niku? Krana kurang gentur tapane, ora gedhe riadoe, ora gedhe tirakate. Sehingga karyanya mudah digerus oleh zaman. Cara lewat seni ngeten iki akhire wong rakyat saantero tanah Jawa iso ngrasuk Islam sedaya. Seandainya upami mboten lewat seni dan budaya dereng karuan. Kula niku nek sak kula jenengan nek terus iso Islam kabeh padha nganggo kupluk mambu jilbaban ngeten iki dereng karuan. Jalaran napa? Bocah saiki banyak yang mengatakan jare napa tinggalane wali songo dianggap wong selamatan kuwi jare ya bid'ah. Jaroh kubur jare katanya musyrik. Hormat bendera itu katanya ya musyrik dan lain sebagainya. Padahal dia itu enggak ada sama sekali, tidak pernah memberikan kontribusi kepada negara dan bangsa ini sama sekali. Lakon ranate tirakat ranate. Mbah-mbah kanggo tinggalan ki sebuah wujud tafaul ilo-ilo. Nek ben tujuane ben tinulat ming sekrabeng para putra wayah. Lha nek awake dhewe Islam secara kafah Islam semakin maju bareng pinter saithik malah nyalahne. Budaya ini budaya si wesono. Mulane lewat seni dan budaya ini adalah siar agama ning tanpa meninggalkan budaya. Betul? Jadi agama yo maju, budaya tetap lestari. Aja sithik-sithik ngerti agama akhirnya kabeh disalahne. Mongko jaman napa niku siare wali songo nek wis raja-raja ning tanah Jawa ditelukne kuwi raja duweni janji kenek siar agama Islam ning tatanan swesono aja ngampi diorak-arik. Jadi tugasnya anak putu kula jenengan niki nek ning tatanan sing take melenceng saka niat secara syar'i mboten masuk Islam nggih perlu diluruskan tapi dengan cara betul-betul tunjukkan rahmatan lil ngalamin. Jadi Islam niki luwese kudu iso mampu membuktikan. Nek mboten mampu membuktikan ya mboten saged Pak. Islam niku rahmatan lil ngalamin. Disinilah dengan cara memakai seni dan budaya sehingga bisa nopo menghantarkan hati-hatine wong tanah Jawa ini iso ngrasuk Islam secara kafah. Siangel niku mboten kok menyampaikan hukum-hukum Islam, syariat Islam. Siangel niku ngeterne hatine wong tanah Jawa ben gelem memahami tentang Islam. Sehingga pertama kali para wali songo berbaur kawula ning tanah Jawa niki, piye carane nandur, piye carane napa carane gawe sawah, tanduran iki jenenge iki, manfaate iki,
bahkan keluhane masyarakat iso diturusi, anake nangis disuwuk ya mari, anake panas didongani ya mari, bahkan neng si kesurupan njaluk udan sekalipun teko seketika itu. Sehingga wong tanah Jawa akhirnya padha ndalang dhewe-dhewe, Pak. Ngoten niku dongane napa Kanjeng Sunan? Lah niku baru sedikit demi sedikit disampaikan, dimasukkan tentang syariat Islam. Lah si angel niku babakan ngeterne atine sedulur niku lho. Jadi tugase kula jenengan iki si angel niku seorang pembicara ngeten iki mboten kok kula asal ngomong, tapi sing sulit niku menyambungkan antaranya komunikasi ati kula kalian atine sing kula jak ngomong. Jadi ada baksiroh sinyal sing positif antarane sing ngomong karo si dijak omong. Mulane kuncine seorang pendengar yang baik pasti akan menjadi pembicara yang baik. Betul? Betul? Nah, wong urip niku nek pengen diajeni wong ngajenono wong liya. Nek pengen dihormati wong liya, ngurmatono wong liya. Nek pengen ngomongmu digatekne wong liya, nek neng ngomong ya gatekno. Nek pengen dikamplengi wong liya, ayo wis artekno dhewe. Jadi kita kembali kepada kita sendiri. Bapak Ibu sekalian, para jamaah ingkang minulya sing baku kula jenengan sami nikmat urip sampean rasakne niki wis tumpuk undung saben detik saben wayah mboten wonten kendhat-kendhate. Cobi, nikmat kesehatan niku luar biasa mboten bisa ditukar dengan nominal apapun. Wong sehat niku larang regane. Soale napa niku arane wong sehat niku. Wong sehat niku turu ya angkler, mangan ya seger, angkat junjung wae ya rasa. Jak pelayon ijik kuat. Ngomong apa wae paseh, kuping iso ngrungokne, airung iso ngambu mbedakne apa wae saged. Semua nikmat ini diberikan maring Allah dumateng kita. Saka akeh nikmat sehingga kula jenengan niku ngampi lali syukur. Lah teng mriki niku, mongko panyuwun pangeran namung setunggal, wa ma khalaqtul jinna wal insan ila liyak budu ingsun ra bakal nyipta jin kalawan menungso kejaba mung manembah. Dadi tugase menungso diparingi urip karo sing gawe urip niki, tugase kudu bekti karo sing gawe urip. Ran apik karo sak padane urip. Wong urip ora sah biji sak padane urip iki kudu pangkate, kudu derajate, kudu makome. Sing biji wong gawe wong urip niki cukup sing gawe urip. Leres? Leres? Bapak Ibu sekalian, sampean pengen urip tentrem apa ora? Nek pengen urip tentrem kuncine aja kulino ngundomono barang elek si kepungkur. Pokoke wong bebrayan niku kapan kulino ngungkit-ngungkit barang elek si kepungkur mesti ora tentrem. Nggih napa mboten? Nggih napa nggih? Lah kuncine urip niki nek kangge kula jurus kula gayuh Janatun Naim kuwi mboten angel. Urip si penting sak madya. Urip si sak lombone wong urip bae. Wayah nyambut gawe ya nyambut gawe hukume kuwi ya wajib. Wayah nyang sambatan ya mangkat, tanggane kesusahan ya nglayat, tanggane ndigawe mantu rewang sak rampunge. Tanggane wis ngentene napa-napa. Wayah selamatan ya kudu teka. Pangeran luwih seneng wong sing ngoten niku ketimbangane ahli ilmu nanging ora iso membuktikan manfaat ning ilmune. Dadi bodho elek goblok ritek. Si penting gelem sujud yang pangeran. Kuwi bukti tandane bahwa hambane kuwi pengen ngabdi metuki sang kalik mengti pangerane. Si penting gelem sujud. Dadi sing besok sing gayuh Janatun Naim mboten kok sing tukang ceramah tok, mboten barisane para kiai tok mboten, Pak. Semua mendapatkan Janatun Naim. Pangeran dawuh kul qauli ya'mal ngalah sakilatihi kondo mukamat kon ngamal miturut bakate dhewe. Jelas to nggih? Dadi bakat napa wae niku saged kenek kanggo sarana nggayuh swargane pangeran. Dadi kula niku nek jenengan mastani. Kula niku sing ceramah enten iki nek jenengan marane mesti wong sing paling hebat. Nggih napa mboten? Tapi kula nek ora diundang karo panitia niki, ndak ada artinya sama sekali. Berarti kiyaine karo panitiane hebat panitiane to nggih? Nggih napa mboten? Panitiae kabeh ora bergerak. Semua bergerak. Kabeh jenengan satu pun enggak ada yang datang. Kiai karo panitiae gak neng artine sama sekali. Berarti sing hebat panjenengan sedaya. Nggih napa mboten?
Apa meneh grupe iki ora teko? Berarti kabeh sing teko kuwi jek kalah hebat karo grup iki, karo on musik iki. Nggih napa mboten? Lah apa meneh si tukang masak ning mburi kae ngampe ora nyang. Berarti semuanya kalah hebat dengan ahli juru masak si wonten mingkim. Jadi manusia ini saling melibatkan, saling ikut campur tangan orang lain. Jadi nggak ada yang kita banggakan sama sekali. Lah urip sih banggane apa? Diparingi nikmat pangeran kaya ngene iki. Padahal selama ini kalian cari mulai dari pagi sampai sore, sore sampai pagi lagi, bebasane wong Jawa nyambut gawe numpuk bondo sikil digawe sirah-sirah digawe sikil paribasane. Setelah berhenti menikmati mensyukuri nikmati Allah yang namanya udara. Sampai orang nyerot udarane angin pangeran. Suwene kira-kira 3 menit ngono wae. Pertama mesti disiarne nang masjid. Yang kedua, hak milik jenengan yang kalian cari selama ini sudah menjadi pemilik orang lain. Betul? Terus siar dibanggakne apa? Ayumu, bondomu, sugihmu ndak ada sama sekali. Nggih napa mboten? Lah melane teng riku ndak ada kita itu ya apa yang kita sombongkan nggak ada sama. Ora ning gawar-awar kanggo nglindungi awake dhewe. Selain iman sarta amal sing utama. Melane dawuhe Kanjeng Nabi ad-dunya masra'atul akhirah. Donya kuwi tanduran kanggo akhirat. Dadi aja padha ngipi kowe bakal nduwe wong pakarti nek kowe nalika urip ning donya ora kebaken nandur kebecikan. Maka jangan pernah berhenti berbuat baik di manapun, kapanpun, dalam keadaan apapun. Sesuai dengan bakat dan koridornya masing-masing. Si dadi wong tani pengen nyang swarga bisa. Wong tani nek dinyati amardotilah golek ridani Gusti Allah, saben nandur tumbuh 1 helai daun maka dia ikut berzikir mendoakan kita. Sehingga wong tani niku nek niate bener hasilnya kanggo nafkah keluargane hukume iku luwih wajib daripada kowe siar dakwah hupune nggur fardu kifayah. Rono rene apa mbok doli, mbok penting ilmu dakwah ning anak bojomu kaliren dosa gede tak omong. Betul? Enter iku enten tukang dakwah mubeng kono kene sapine didol, sawahe didol, digadhekne, anak bojone ra diopeni. Enten magetan enten Pak seperti niku. Mane pesan kula sepindah monggo, si wis pinter rodok pinter ngaji, paseh ngajine sing ngati-ngati, kudu dibangne karo laku. Ilmu itu kalakone kanthi laku. Aja gampang membid'ah dolalakan orang lain, aja gampang bid'ah artine tinggalane mbah-mbahe, tinggale para leluhur iki. Kabeh mung sebuah tafaul. Wong Jawa ku ora kurang cerdas. Islam urung teko ning tanah Jawa, mbah-mbahe wis tukang tirakat, tukang riadoh gentur tapane. Bahkan mbah-mbahe niku wong kabeh wong sekti mandraguna. Apa wae wis dilakoni, Pak. Lane sangka sektine mbah-mbah ndek biyen turunan nyak putu nek ndonga niku tek tirakat. Bondo donya ora nyentel ning ati. Lane mbah-mbah senajan to bismillah ora paseh ning dongane mandi. Ngene apa mboten? Beda karo bocah saiki mu ngajine paseh ning dongane ora mandi. Mergane ora nate lakon, ora nate tirakat apa nek gelem poso. Tirakate arang kading, wong arep pindah mangan ae dadak geger wong saiki mu. Arep pindah kemah kuwi apa diusungi. Sing supermi, sing wajan, sing kayu bong, sing apa neh? Magicom, minggu arep pindah mbadok ta kuwi. Nggih niku, bocah saiki kaya lho kaya ngono kok kabeh tinggalan mbah-mbahe padha disalahne. Jare tahlilan bareng kuwi ya ora manut tuntunan Kanjeng Nabi. Wis rena-rena, Pak. Lah kula nek orang-orang seperti jelas wong kuwi ngajine ora tekan dununge ati, ora tekan dununge rasa. Isine mung pinter nulis dongeng lan maca. Kaya dawuh Gus Dur. Mulane monggo nek saged ini lewat seni dan budaya ini sarana untuk ukhuwah Islamiyah, ukhuwah basariyah sekaligus ukhuwah watoniyah. Sehingga lewat seni dan budaya ini lagu-lagune tembang-tembang teng seni ini pun enten tuntunane. Niki mboten ngaya-wara, enten tuntunane, enten Quran, enten hadis wonten sedaya dalile. Dadi mboten namung ngarang mbah-mbah niki. Tapi memang bayang nih, kabeh warisan mbah-mbah tidak mungkin akan digerus oleh zaman. Misalnya kayak tontonan wayang kulit, mboten iso. Beberapa abad yang lalu mbah-mbah ini Sunan Kalijaga wis cerdas, Pak. Wis ngerti iki besok akan datang, berapa abad yang akan datang akan dibid'ah dolalakan oleh anak cucu. Mulane wayang kulit iki cara digawe gembleng, Pak, ora iso dibid'ah dolalakan. Nggih napa mboten? Lestari sampai sekarang. Lah bocah saiki mu wis beda neh, Pak. Wong dek biyen aja meneh kok ngampek barisane para wedana apa ora anu.
Oke wong tirakate kuat. Anak lurah dadi lurah, anak wedono dadi wedono, anak dalang dadi dalang, anak kiai turun kiai, anak sinden dadi sinden. Napa melih? Wis niku krana mandi oleh sungane mbah-mbahe dhisik ngoten niku. Mergakno gentur tapane gedhe lakone. Jaman dhisik Pak, kula tesih alit kula niku. Perangkat desa kuwi lho. Wibawane jan gegirisi tenan. Jaman dhisik Mbah Bayan liwat apa Pak Lurah liwat, ngedeni wong Pak, ndiupas tenan. Soale gedhe lakone. Lah bocah saiki mu perangkat nom-nom kuwi lho. Wong liwat ora digatekne. Nggih napa mboten? Mbah-mbahe gawe tinggalan kuwi besok nek anak putri kowe macung lurah tak tinggali kathok cangklek, tak tinggali kaos sport dadi lurah Pak. Mbah-mbahe dhisik. Soale sangka gedene topone. Ngoten lho bocah saiki mu mboten enten Pak. Soale mangkat apa pengen ngabdi ngawula nyang desane, diniati ibadah tenan, pengen memayu hayune bawana gawe tentreme ning desane. Lane Islam leh rahmatan lil alamin ini tunjukkan wong urip kudu iso memayu hayuning bawana gawe tentreme jagat iki. Si penting guyub rukun bersatu padu rinangkulan ing sarina kalawan sawengine. Tugase Bapak Ibu sekalian napa mlen jenengan sing ketika urip niki urip eneng Tegarejo kok cedak papan pangibadah, cedak masjid utawa musala, ladang amal ki luar biasa, semakin luas. Apa meneh cedak masjid awake dhewe diparingi nikmat melarat pisan, wis saya tumpuk undung ganjaran. Soale jaminane Allah nyebutake nalika uripe nek melarat dhewe sak donya kon mlebu lawange swarga lewat pintu manapun bahkan tanpa hisab. Cobi mang bayangne. Dadi wong melarat. Soale ladang amal semakin luas. Piye wong melarat disap apa-apane randi, disap donyane ora gablek, derajate ora duwe, pangkat ora duwe. Jaminane swarga. Soale ladang amal semakin luas. Apa meneh setiap saat mampu menjalankan salat jamaah. Kaya ngoten niku. Nah, wong melarat niku hakikate dos pundi artinya? Wong iki nek melarat ladang amal semakin luas, kesempatan ibadah semakin luas. Wong melarat ini tanggane kesusahan mesti teko dik sewe nglayat. Nggih napa mboten? Tanggane mantu iso rewang sak rampunge. Tanggane selamatan mesti iso hadir di situ. Tanggane kegiatan apa maine ikut di dalamnya. Lah nek wong sugih aja meneh kok selamatan ndang teko dhisik, nglayat kesusahan kok iso ndang teko dhisik. Nek wong sugih biasane tekone keri mececek maido. Enter iki nggih enten. Kathah. Walah, tibake sumbere ya saka kene iki. Mun dieling-eling nggih, kata Allah inna nasa indallahi sawaun. Sesungguhnya semua manusia itu di hadapan Allah derajatnya adalah sama. Jadi enggak ada yang istimewa, satu pun orang yang hadir pada majelis malam hari ini. Bapak Ibu sekalian, tetap bersama kami New on Music. Lagu ini senengannya apa? Iki takjak model pedalangan iso, Bro. Lagu ini seneng modelnya versi pedalangan iso, Bro. Kalau gambuh umbel-umbel mosok ora iso. Iso. Uga maksudnya nek ora versi pedalangan, soalnya ngeten, Pak. Tujuan kula ngeten, siar agama lewat seni dan budaya. Kula jenengan iki asli turune wong Jawa. Jadi kita harus mempunyai jati diri, mempunyai self integrity, mempunyai ciri khas tersendiri. Jadi ojo ento-ento nggo budaya yang lain tidak sesuai dengan yang dikonsumsi oleh wong khususnya wong Tegarejo. Jadi awake dhewe jangan jadi penonton, kita harus jadi pemain, kita harus jadi pemeran. Jadi jangan suka meniru awake dhewe diakoni wong Jawa wae ya Jawa tulen ya seperti niki. Cara ngajine wong Jawa niki namung kanggo sarana ta Anas ini. Si penting si angel niku ngajak apik sedulure nganggo cara apa wae, si penting sedulure ben dadi padha ben dadi wong sing apik. Namung niku pertama. Masalah agama ibadahmu nomor entek. Si penting pertama si paling angel niku dadi manusa sing duweni ati apik niki angel. Soale napa nyantri jog cilik ngampe tuwek urung karuan nek atine apik. Imam salat, imam bidak, rois bidak urung karuan nek atine apik. Kadang wong elek, wong napa di jalanan atine apik kita pun tidak tahu. Nggih napa mboten? Nggih napa nggih? Soale banyak contoh-contoh mengatakan, casingnya kita guru ngaji apa? Neng Jawa Barat, neng Bandung. Guru ngaji ustadzah pirang-pirang, wis santri pirang-pirang. Akhirnya ana lakon sing ora di napa
diparengake karo pangeran, semua tersebar di kabar di mana-mana. Wedok meteng kabeh cacahe 10. Masya Allah, naudzubillah min dalik kaya ngoten niku lho. Malah kadis nyebutake lho, begenggek kuwi engke ngombe asu dijamin swarga. Niku sokeh, Pak. Nggih napa mboten? Dadi awake dhewe memandang saudara kita jangan sebelah mata. Si penting ayo bebarengan. Kuncine nek pengen selamat donya tekan akhirat, pertama urip aja koken sambat, aja koken ngresula, aja koken tangis, syukurana apa sing ana. Bekti karo wong tuwa, bekti karo pangeran, guyub rukun karo tangga teparo, guyub rukun karo sedulurmu kabeh, jaminane swarga. Menak napa menak? Menak to nggih? Dadi urung karuan nek alibadah apa mesti nek dijamin swarga, mbel gedes ora jamin. Kuncine ora masalah awake dhewe urip melarat ora masalah, elek ya ben goblok ora masalah. Si penting gelem sujud yang pangeran. Titik. Terus diparingi urip. Nggih napa mboten? Lah ketimbangan si penting awake dhewe sehat. Nek sehat awake paras berarti masih ada kesempatan untuk menjadi orang yang baik. Nggih napa mboten? Sampeyan milih saiki. Wis maringi melarat tapi sehat apa milih sugih tapi stroke? Sugih tapi sehat ya ora pilihan wong takon milih kuwi. Kuwi pintermu dhewe ya aduh. Kepinteran. Sehat niku larang regane. Mbon sing penting awake dhewe perkara niku urusane pangeran, bunga susah, rezeki judul derajat pangkat wis digaris karo Gusti Allah. Sing penting disyukuri apa sing ana. Sing penting wong urip kewajibane ngibadah karo nyambut gawe, gelem sujud karo pangeran. Lah terus awake dhewe si penting amarga tilah saben langkah napase ucapane tingkah lakune kudu manfaat kanggo orang lain. Khairunas angfa'uhum linas. Sak becik-becik menungso nalika uripe akeh manfaate kanggo wong liya. Sugih nek ora ning manfaate kanggo wong liya ya ora oleh paedah leh urip. Nggih napa mboten? Nah teng mriki lho mlane hakikate wong urip niku. Wong urip kudu ngerti tujuane urip. Lah nek tujuane urip ora ngerti gak nikmat sing gawe urip, lha terus paramu kuwi nyang ndi? Nggih napa mboten? Nah, uripe digawe menak bareng. Nek pengen tentrem kuncine urip aja kokan mikir sing ora perlu aja kokan ngomong sing ora perlu marai ora tentreme perkarane namung niku lho. Atine. Lagune napa? Hah? Mangku purel piye to? Wah, kowe ya pelanggaran kowe. Nek ra iso gendeng-gendeng masalahe wis lagu-lagu selawatan ya ora apa-apa. Lagu-lagu napa niku sing melayu yang pesisir etan dhewe nggalap Ring Madura, album DJ Ring Madura iso. Salam Kerong. Waduh mumet iki. Lha iki grup larang mosok ora iso. Engko nek selawat bareng nek perlu ora nutuk ora apa-apa sing penting selawat. Heeh. Angin depagi salam Kerong dek Kanjeng Nabi salam dek keluarga Nabi gendek sahabat Nabi. Langsung sholawat meneh. An-Nabi sallu ala tak tuntung tak ngene diajar wis salah ya ben. Wong urip kok wedi salah. Wong awake dhewe iki mbah-mbah tukang salah nggih napa mboten? Tapi mang bayangne Kanjeng Nabi Adam salahnya satu kali, iki diguwak nyang alam donya. Diguwak nyang alam donya mangune ning swarga. Lah awake dhewe salah kaya ngene mbane apa gara-gara Kanjeng Nabi Adam mangan woh kuldi. Lah kula ndenengan apa-apa dipangan kadang colongan bareng kok pengen nyang swarga ya ora masuk akal to. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nah ini kita harus mukasabah, introspeksi diri. Nah, walaupun banyak kesalahan yang sudah kita jalankan, tapi Allah tetap akan memberinya. Alhamdulillah. An-Nabi sallallahu alaihi sholawatullahi alaihi. An-Nabi sallallahu alaihi sholawatullahi alaihi. Wa ya al-baraka
Oke, masih semangat? Tetap bersama kami nyusahne tanggane. Ora nyuruhan musik nyusahne tanggane. Oke, Bapak Ibu sekalian. Sampai ini berdiri on musik ini berapa tahun, Mas? Baru 3 tahun. Sampai natos ngerti napa YouTube Putra Wali Magetan? Oh alah ya kurang pengalaman kowe. Ya Putra Wali juara karesidenan sampai 2 kali, aku ngisi acara JTP sampai beberapa kali iso ora mudeng kowe. Wes mulane anu di browsing nek didelok ya. Nah iki kenek kanggo sarana apa kuwi sarana pembelajaran. Awake dhewe dieling-eling menjadi seorang grup sholawat jangan pernah menerima DP. Pokoknya kulino nompo DP wis seperti ra barokah. Malah kes piye? Kepinteran kowe masalah. Soalnya DP kuwi antarane halal kalau haram. Yang penting awake dhewe berjuang membaca sholawat niki karena napa maca sholawat iki 1 kali rahmati Allah kaping 10. Lan sapa wonge maca sholawat nalika malam Jumat 100 kali maka akan dikaromkan jasate kesinggol genine naraka. Alhamdulillah. Kaya ngoten niku jaminanmu kuwi swarga kowe. Mulane nek mangkat iki berjuang aja emeh-emeh. Sampai berjuang sholawat emeh-emeh lengkei derajat nggone derajat karo Allah ya emeh-emeh. Soale ujiane ya mung emeh-emeh. Lah, teng riku niku mulane kudu semangat ya mbelani sholawat. Wis apapun resikonya dan siap dengan segala konsekuensinya. Oke, Bapak Ibu sekalian, niki lagune napa malih? Modele anu gaya seraganan iso kowe. Tinggal katresnan. Kowe kena wis santri yo kena asolole, yae ora masalah. Kuwi pelestarian budaya. Sampeyan sing arep joget kena. Joget sing penting joget ning aja gawe kapitunane liyan. Lah si karom kuwi nek joget karo mendem. Nggih napa mboten? Lah nek wong joget wong tanah wong dulure iki karaktere rena-rena, tabiate rena-rena, watake dhewe-dhewe ning yo padha islame. Senengane dhewe-dhewe si penting awake dhewe tujuane apik, sholawatan karo dijogeti yo gak masalah wong si penting yo ora gawe kapitunaning liyan. Kuwi pelestarian napa niku budaya. Mulane ini seni bukan sembarang seni, tapi seni untuk menata hati. Barang siapa mau mendengarkan dan menikmati, insya Allah akan berkenan di hati. Allahumma. Ini hiburan bukan sembarang hiburan, tapi hiburan yang membawa keberkahan. Barang siapa yang sudi menikmati dan mendengarkan, saya doakan mendapat ganjaran. Allahumma. Allahumma. Yo semangat. Lane perjuangannya abot Mas dari seniman sholawat ki. Si jelas ya kuwi. Mangkate dhisik mulai keri bayare ora jelas. Kowe nek ora siap mental kuwi alah kalah sebelum perang. Wah aku wis wareg kowe. Aku 17 tahun Pak berjuangnya Putra Wali. Kaya ngoten niku. Zaman dhisik apa tanggapan kula niku nangis, Pak. Tapi kula pun wis mboten pernah menyerah kula niku. Apapun pokoke kapan kula niku wis dikai ujian kalau pengiran kula nangis. Kula nangis diuji ngampe kaya ngono kok jek diterusne wae. Akhirnya alhamdulillah pangeran ngangkat derajat. Kalau Allah akan meluruskan hambanya, maka makhluk apapun tidak bisa akan menyesatkan. Sebaliknya kalau Allah menghendaki untuk menyesatkan hambanya, maka makhluk apapun tidak mungkin akan bisa meluruskan. Gitu mboten. Mulane kula jenengan tetap optimis. Ayo urip iki kudu akeh manfaate kanggo wong liya. Masih bersama New Music on Music, lagunya versi Ninggal Katresnan. Yuk. Ayo disegain no. Oh.
lamun nyawang kahanan jaman saiki Nabi Muhammad. Nah, iki jenenge sak pupuh kaya ngene iki rasa dawa-dawa. Soale engko nek dawa-dawa wektune iki wis bengi, iki jam pira iki? Jam 11. Nuwun sewu, mengke ngaose ngantos jam pinten Mbah Yai? Jam sekawane wani pira? Pun kula niku ciri khas kula ngaji ngeten iki ser kula jak gojekan ngeten iki. Ning ngaji kula cara guyon ngeten iki jenengan niki si penting sing rawuh niki aja ngampi dadi bebek sing mati ngelak mongko sak bendina nglangi sak ndhuwure banyu. Pertanyaannya bebek yang bagaimana? Ayo jawab, nek iso jawab. Ayo grup sholawat iso jawab. Bebek mati ngelak mongko mendino nglangi ning dhuwure banyu. Pitakonane bebek sing kepiye? Ayo dijawab, Bos. Bebek goreng. Ayo bebek napa? Ora iso. Garam ora iso jawab. Mpun katek napa dereng? Bebek mati ngelak mongko sak mendino nglangi sak dhuwure banyu kok bebek. Terus kok bebek goreng. Kuwi ngono jawabane bebek sing ora duwe karep. Wong urip nek ra karep pengen dadi wong apik, genah mangkat pengajian ganjaran pek-pek dhewe, teko oleh snack. Nggih napa mboten? Ora oleh snack iki. Wah panitiane yo parah iki nek ora oleh snack iki. Wis nyuwun tulung. Nek enek pengajian yo kudu di snack. Sidingone aja kiyaine tok, ndalah kiyaine niku wau wis omah kula ngemet dari Karanganyar langsung kula mboten istirahat sama sekali Bapak Ibu sekalian. Langsung dugi napa niku terus akhirnya dugi masuk ke Kediri udan deres wis mboten iso mlaku cepet belas namung 30 40 ngoten niku mentok saka Dresik Jawa. Alhamdulillah perbatasan Kediri dan Blitar mulai terang. Terus saged panggih niku bolak-balik dibel kali Pak Hadi mawon pun tenang mawon Pak Hadi kula insyaallah tetap saya amanah. Jalaran salamatul insan min kibdi lisan. Selamat menuso pisan ana lisan. Si omong kuwi lha mbok ilmune dhuwur ning ora iso njaga lambene ora slamet uripe. Nggih napa mboten? Nggih napa nggih? Kosok baline senajan to si omong ki wong elek, jemblek, goblok, marat, ireng bedheteng pisan. Ning ngati-ngati iso njaga lambene pertama iso slamet uripe. Betul? Nah, melane jangan pernah kamu menangis karena miskin, ojo rendah hati, aku dadi wong cilik, wong melarat, wong tani, randi derajat, randi pangkat. Semua kata Allah sawaun, semuanya derajatnya sama. Dan hari ini kita semua masih berkumpul, bersenang ngeten iki ngaji bebarengan. Nasib kita beberapa jam lagi kita tidak tahu. Hari ini dengan besok pun tidak sama. Nasib pun kita tidak tahu. Nggih napa mboten? Donya niku ora bakal langgeng, melane ora neng, donya iki kata pasti. Mulane saya berpesan karo kabeh jamiah sholawat aja kulino donya iki ora lanjeng, tidak ada kata pasti, aja kulino nampa panjer. Bahaya soalnya dina iki karo sesuk ora padha, betul? Nah, sing ngati-ngati, si penting sregep latihan. Latihan suatu bentuk doa. Pokoknya grup ora tau latihan mesti ora laris kuncine, betul? Nah, geleng-geleng, angel kabeh to. Ngomong ngono wis tatanan. Lah, nek wis ngene iki harus ada kebersamaan. Ora eneng wong grup iki paling hebat ora eneng. Misale sing ngegonge pinter kabeh, pengendange ra teko bingung. Pengendange pinter, penyanyine apik. Orjene ra teko beger kuwi ya. Ketoke mung si lungguh ngontak ngantuk iso pengerti nek dhewe malah mandi dongane. Dadi wis ora eneng sing istimewa, semuanya hebat, betul? Nah, pokoknya dinati bareng urip ku ora aneh sirkoso. Aneh rekoso mbok gawe-gawe dhewe ane. Kok kan mikir sira perlu dipikir, kok kan ngomong sira perlu diomong. Lah kuwi mari ora tentrem uripe. Lah iki sindane kok menenge iku lho kepenak men gek ngurus bayaran. Asmane sapa? Wah, sindane ayu aku apa madhep menyang mburi niku kula niku bingung, Pak. Soale kula niku ora nate nyawang wong ayu. Kula niku nek pengen nyawang nyai kula niku ya ora patek ayu tangi rumangsaku ayu. Carane menak mawon nek nyawang bojone piye carane bojo elek dadi wong ayu. Leh nyawang kok adoh.
Sawang kene kira-kira saka alun-alun Blitar mesti wayu. Barang dicedhaki, wah wis dhewe nek cerita. Kuncine Bapak Ibu sekalian, wong urip ki wis karinimo ing pandumi karo pangeran. Si penting awake dhewe srek ibadah diniati amardotilah. Wong melarat kuwi ora dosa, wong urip kuwi ya ora wajib. Ning si penting nalika uripe kebake nandur kebecikan, insyaallah bakal ngunduhi wae pakerti besok ning akhirat. Alhamdulillah. Dadi meri sak mentara gak enek. Dunia iki kata puas gak enek. Sing sugih karo sing melarat derajate padha. Sing melarat mangan sego sak piring ya wis wareg. Sing sugih mangan sego sak piring ya wis wareg. Lah mbok ndek Alphard nek ora mangan sego sak piring ya mati. Ngene apa mboten? Berarti Alphard Fortuner karo Expander kuwi jek larang sego sak piring. Nggih napa mboten? Lho dijak belajar syukure angele setengah mati. Syukure gelem syukur paling nek bar munggah kaji tuku mobil baru, duwe napa munggah pangkat baru. Wong syukure bar maca-maca bar mangan maca kamdalah bentuk syukur. Syukure syaratnya kok kakean dadak kaya ngono. Nggih napa mboten? Syukur ini simpel mawon, segala sesuatu merasa awake dhewe terima kasih nang pangeran, ucapkan kata hamdalah niku bentuke syukur ning lahir sak batine. Lah wong sing alih syukur nikmah iku bakal ditambahi nikmate karo pangeran. Nek ora diparingi nikmat berupa harta benda, paling ora awake dhewe diparingi nikmat keselamatan, ayem tentrem rah bebrayan, guyub rukun awake dhewe wis wayah nyangoni anake yo eneng, wayahe napa niku wayahe adang garingane ya cukup, ayem tentrem sak keluarga niku mawon pun luar biasa. Kula jenengan diberi nikmat niku mawon pun sae luar biasa. Sing perlu disyukuri nggih namung niku. Bapak Ibu sekalian, nek pengen nyang swarga kon ngamal miturut bakate dhewe-dhewe. Si dadi pedagang swargane besok oleh dadi pedagang. Si dadi wong tani ya dadi wong tani. Si dadi kameramen kuwi besok swargane ya nek niate bener lah ngincengi wong ngoten niku. Nggih napa mboten? Lah iki selawat tambalang iki lah nutuki wesi ngono kuwi besok. Nek niate bener siladen panitia ya sing ngalor ngidur nggo leseran ngoten niku. Nek niate bener biamardotilah dengan menapa golek ridane Gusti Allah. Dadi wong urip niku enak. Dadi wong tani nek kula niku mboten iso kula tinggale, Pak. Pun dioling kalih mbah kula. Mbah kula niku umur 95 tahun niku tesih garu mluku teng saben niku tesih hetes, Pak. Kalih ura-ura nembang-nembang jem tembangan kuno ngoten niku. Kek mbah kula njuh ahli perokok berat niku. Ngoten niku luar biasa. Kula dipun diwelengi kalih. Le kowe besok nek pengen umur dawa kudu nyawiji karo alam. Wong uripe iku kudu kenek bupak lemah, kenek panas, ya terus kenek banyu udan. Ngrungokne swara-swara kewan ning alam donya kabeh rungokno gatekno. Kuwi melu ndongakne awake dhewe. Lah kula kelingan, Pak. Menawa napa niku pangeran dawuhake isi ning alam donya termasuk godhong-godhong daun napa sungai, gunung, lautan ikut berzikir kepada kita. Mulane wong tani nek sing niate bener sekali nandur iso nukulake satu lembar daun, selai daun, maka sudah mendoakan kita. Dia ikut berzikir. Mulane wong tani bar nandur let kira-kira 5 dina ora ngendangi sawahe kangen napa mboten? Kangen napa mboten? Tandanya dia niku ikut berzikir mendoakan kita. Ngawe-ngawe kangen karo bendarane ya kuwi petani sing nandur, Pak. Mulane ora kena mentolo marang sak padani tanduran, ora kena mentoro marang sak padani urip termasuk kewan. Termasuk tanduran. Nah teng riku niku nilai ibadahnya teng riku. Dimanapun apa ibadahnya dinilai dengan senang hati, dengan amardotilah golek ridane Allah, semuanya pasti akan membawa berkah semuanya. Dan semua aktivitas kehidupan ini enggak ada yang lepas dari nilai ibadah. Semua masuk dalam ruang ibadah kemanapun Anda beraktivitas. Nggih napa mboten? Nah, jadi nek ngapa ora napa masuk dalam ruang ibadah berarti salah dalam niat untuk menempuh kehidupan ini. Lagu selanjutnya. Ayo lagune apa semenengamu apa ngono. Manut gayamu tajak ngene-ngene ora iso iku malah numplek kowe. Lagune semenak-menak bae. Lagune selawatan apa? Aku ki repot nah posisiku ki dadi aku ki dadi mubalek ku nek ngampe orang kei kesempatan marang dirimu. Saya kasihan, soalnya yo kuwi mau mangkate dhisik mulai kali bayare ora jelas. Jadi nek saya jatuhkan saya kasihan. Kan ini berjuang sama, kabeh perjuangan niku. Nggih napa mboten? Hidup adalah perjuangan. Urip rawani berjuang, aja urip. Ngono lho maksudnya.
Jadi urip gak gelem direpotne tangga teparo, gelem direpotne dulur, ora usah urip. Seperti itulah konsekuensi orang hidup. Saling merepotkan, saling menasihati, saling tolong-menolong, dan saling bahu-membahu. Itulah kehidupan. Kehidupan adalah sebuah kebersamaan. Maka dinyatakan kita beri kehidupan lalu tidak mau bersama, hanya membanggakan dirinya sendirinya, itu kalbu orang-orang yang sombong dan membanggakan dirinya. Lagu candhaipun wis tak leren aku karo ngombe karo ura-ura. Ini cara kene, cara iki, cara ura-ura mboten, Pak? Ura-ura tesih wonten mboten? Mboten nuwun sewu niki kalangan napa Tegarjo niku cikata pengikute kaum Nahdiyin napa Muhammadiyah napa Salafi, Pak? Mayoritas NU nggih. Mbok berarti wis padha karo aku. Jan asli wong NU, Pak. Bapak NU ibune muslimat. Kakange Ansor adike Fatayat, adike Fatayat. Tahlilane saben malam Jumat, mulih tahlilan mesti nggawa. Tahlilane saben malam Jumat, mulih tahlilan mesti nyangking. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Muhammad. Yes. Wong urip si penting kuncine bunga susah kudu napa disyukuri kanthi nrimo ing pandung. Kaya wong India. Wong India iki dikae bunga yo nyanyi, susah yo nyanyi. Kan ngoten to nggih? Lah lagune India. Angel-angel pokoke. Andal lagu Iwan Fals enek, lagu India enek kowe. Wis wong seniman kudu fleksibel. Lah aku ning Lamongan diiringi petuk karo Bang Sodik Munata tak omong. Bayu aku ya bingung. Lah aku kiai seni ya santai aku ya bisa bergabung bro aku ya ngono. Kalau bane malah ning Siman Ponorogo ya karo Niken Salindri. Akhirnya YouTube ku kan terkenal ning ndi. Iki bojone. Lho kaya ngono kok bojone Niken iki. Wis ora makome. Tujete katoye cana cerem. Sik kowe nek wis aku musik, let's go ngono. Wage arep ae bayare ra jelas susu ae. Piye to ki? Sangka semangate apik. Engko nek wis kabeh aku nyanyi nek lagi musik, aye ngono ya. Wis ora usah dikaya-kaya, sepenting awake dhewe mulih dadi bebek sing apa aja nganti dadi bebek sing mati kelak mongko nglangi sak dhuwure banyu. Bebek goreng iki bebek sing randi karep. Wong kuwi nek randi karep apik, pengen tumindak apik. Pengajian iki mbok terang lintang padang jinglang wong atine ora pengen dadi karep dadi wong apik ya ora sudi teko. Ning nek duwe karep apik lha mbok udan terus nggo payung tetep teko pengajian niku kacake bebek sing ndek karep karo sing ora ndek karep. Kuwi ngono bebek sing duwe karep karo ndek karepe padha karo menungso ngeten iki lho Bu. Saged ditampi niki? Saged ditampi nggih? Nah, mosok bahasa kaya ngene. Nuwun sewu ngaji kula niku kasar. Kula mboten saged ngaji alus. Soale kula niku senes keturunane bangsa lah aku ngaji kuwi galak kasar kaya yo kasih seneng aku gumun. Tujete katoye cana cerem Jarpe kotae jepana cerem Kapyahali bau jahihem Kate bau mimar jahihem Gue sih nyenggai wong itu Kok sampean sih anu ya ya, apa ya lu? Janji pitu sing
mbok ucapke ora lali tekan seprene tresna welas asih lan kangen percaya jujur lan nyawiji ojo aku ya ora kuat ngono wis geten wis gawe ukara dhewe ora nggo basa India iki omongane kok menclam-mencle esuk tempe sorene saurono nah wis kasep balani omongane mung menclam-mencle esuk tempe sorene dele dipercaya ingkar janjine iku mono munafik jenenge omongane ra ana gunane senengane nyepelekake gawene nglarakne atine ora gelem noleh cengele ayo musik 1 2 3 4 aye Nabi Muhammad wis ngono ae ora usah dawa-dawa nek dawa ngono kuwi yo mikir aku gawe syair ki yo angel ngono kuwi ndaran piye rumangsamu ki Bapak sekalian pun kula badhe nyuwun wirsa ibu-ibu sing enter iki niki natos ngapusi anake napa mboten bares mawon Bu Kanjeng Nabi dawuh ada seorang pembohong tapi dijamin masuk surga siapa dia ibumu pun sakniki sing paling angel jaman akhir ngeten iki Pak si angel dandani akhlake lari-lari. Karena nopo? Ora duwe ilmune, ora duwe pengetahuan agama yang dasar sehingga hidupnya akan menjadi buta. SDM-nya tinggi, pengetahuan umumnya tinggi, tanpa berdasarkan ilmu agama maka hidupnya akan menjadi buta. Bocah saiki ora neng padha ora ngerti tatanane bahwa adab itu lebih tinggi daripada ilmu. Sehingga menjadi pejabat sekalipun ra iso nata lambene sehingga mengeluarkan kebijaksanaan yang menyusahkan tidak pro dengan rakyat. Gini apa mboten? Cobi mang bayangne, Pak. Kabeh negara-negara liyane padha maju kabeh. Indonesia terkenal dengan segala tambangnya, segala emasnya, nikelnya, batu bara dan lain sebagainya. Tapi kenapa? Indonesia katanya menuju Indonesia Emas masih tahun 50 lagi, Pak. Padahal saya yakin wong Indonesia iki nek neng wong sing apik kira-kira wong 10 kayak orang ngenteni tahun 5 tahun kas Indonesia Emas terjadi. Betul? Tapi yo sayange luar biasa Indonesia negara kaya raya, negara hebat di mana-mana terkenal di dunia. Bahkan kaum Nahdiyin itu organisasi Nahdlatul Ulama diakui 94 negara, Pak. Cobi manggae nek mboten saka gedhe tirakate mbah-mbahe termasuk Simbah Hasyim Ngasari mboten mungkin seperti niki. Diakui di mana-mana. Lah, disinilah mulane Indonesia iki pomo gak neng wong NU, Pak, wis jebat. Nggih napa nggih?
Betul Pak, ini saya mengatakan soalnya semua amalia se-Indonesia, semua amalannya orang Nahdien semua. Dan mau tidak mau diakui, maka banyak cara dari sisi orang lain pengen menghancurkan NU. Maka barang siapa yang mau coba-coba akan menghancurkan NU, pasti akan senjata makan tuan. Tapi memang bayang nih, awak dhewe jenengan luar biasa, bersyukur hidup di Indonesia. Terkenal negara, termasuk negara muslim terbesar di Asia, di dunia, bukan juga Indonesia. Pemberangkatan haji terbanyak juga Indonesia. Pasukan perdamaian yang paling senyap termasuk dipercaya PBB juga Indonesia. Ning ora iso maju, kenapa? Pertanyaannya, Singapura bisa menjadi maju karena bersaing dengan Malaysia. Karena itu takut, karena sama-sama Melayu kita harus saling memajukan. Sehingga Sehingga Singapura menjadi negara yang luar biasa maju, kecil tapi maju. Dan Taiwan bersaing tidak mendapatkan dukungan dari Cina, akhirnya mendapat dukungan dari Amerika, sehingga dia mempunyai bisa mandiri menjadi negara tersendiri sehingga bisa maju. Termasuk Korea Selatan dan Korea Utara, ini bersaing lebih maju Korea Utara daripada Korea Selatan, karena Korea Utara termasuk memusuhi Amerika tapi bersatu dengan Cina. Sehingga Indonesia bagaimana maju? Rusia, Iran mempunyai rudal balistik yang luar biasa. Sekali ditombon all sasaran target pasti kena sasaran, Pak. Lah Indonesia maju piye wong antum bangsa ora teko sasaran. Ya napa mboten? Bantuan sosial ora teko sasaran kok kon maju apa piye nek nang wong apik bingung leh arep njigal. Nggih napa mboten, sehingga banyak muncul pejabat-pejabat yang tidak bijaksana, tidak pro dengan rakyat. Tapi memang bayangin dereng dangu niku eneng to berita-berita sing menghebohkan. Tapi memang bayangne Pak. Berita katanya niku napa niku Indonesia jarine lemah-lemah ini tanah ini punya nenek moyangnya. Barang siapa mempunyai tanah yang terbengkelai selama 3 tahun tidak hati maka akan disita oleh negara. Tapi memang bayangin, parah tuh kebijaksanaan ini. Kalau menghabiskan uang rakyat katanya koruptor, tapi kalau menaikkan pajak sampai 1000% katanya kebijakan. Orang bingung nih umat kayak yang tadi. Gimana Pak mboten? Seperti itulah Pak. Ini fakta Pak. Lah kula jenengan iki wong cilik jane ya bathi mumet nyapa wong cilik kok dadak mikir negara apa kurang gayan. Ning krungu lan weruh ya ngerti kabare, mau tidak mau ya mikir to nggih. Nggih napa mboten? Tetep kita mikir, Pak. Piye carane ya isone wong cilik namung ndonga. Muga-muga pangeran ndeng maringi napa dimaringi hidayah, diberi solusi wong. Lah wong-wong si kaya ngoten iki ngerti agama kabeh Islam semuanya, Pak. Coba memang bayang nih. Wong Islam kabeh niku ya. Napa napa niku menteri agama ngapusi kaya ngono kuwi mbane. Coba memang bayang wong Islam niku. Nggih napa mboten? Lah menak wong goblok-goblok kuwi, siap diapusi apa ngapusi ora iso. Mulane ora rasa cilik ati, aja rasa meri kalau sudah dadi menteri, Pak. Resiko donya hadal akhirah, Pak niku. Tidak sembarangan, Pak. Terus kabeh karena wis negara kadang amburadul, bukan karena tidak maju, bukan karena negaranya tidak mempunyai kekayaan, tapi pejabatnya yang tidak becus menangani perekonomian Indonesia. Gitu loh maksud aku, paham? Paham? Nah, kula niki wis paling penting Pak ngritiki wong-wong niki aku jabatan ora duwe, aku dirangkul partai yo ndak mau. Aku senengku ngaji liar ngeten iki, bebas aku. Dados nggih to. Dadi wis aku nek wis terkontaminasi karo orang-orang pejabat, wis pelo Pak ora iso omong, blangkemen aku. Menak ngeten iki ngaji ku liar, sing penting tujuanku kabeh sedulurku aku mblasak ning pelosok-pelosok iki. Cara sasaran kula target kula bocah-bocah sing gawe ndem-ndeman kuwi sugeng giambyongan setetek bengen. Berubah semuanya, Pak. Termasuk enten Klaten, Jawa Tengah niku, PSKI yang sudah insaf 28 orang, Pak. Karena ngaji saya nih. Ya, seperti itu. Sehingga wong kiai ini si manut dukuhan saya niku dirangkul Kiai Songo musuhi kabeh sak mrobokan Purwodadi niku, Pak. Sehingga kalau tidak cara seperti itu, lah terus kabeh-kabeh para PSKI insafe kapan? Malah semakin parah. Alhamdulillah di kathah si insaf akhirnya membantu untuk kemaslahatan Pondok Nurul Hikmah dengan cara kata-kata saya nih. Bapak Ibu sekalian, saya lanjutkan tema saya di atas. Ada seorang pembohong tapi dijamin masuk surga. Si angel niku dandani akhlake bocah-bocah saiki. Bocah saiki mung SDM tinggi tapi akhlake jebat, akhlake bubrah. Yang wong tua jenenge mung getak-getak ora sopan santun, ora unggah-ungguh.
Padahal adab itu lebih tinggi daripada ilmu. Coba mang bayang nih. Cilik kira-kira sampean si rawuh ning kene iki eneng ora si lahir saka lemah bengkah. Enten apa mboten? Semuanya dilahirkan dari rahim ibu kita. Betapa susahnya nalika ngandeng kula njenengan sami. Wis anek wis awak ibune lagi napa ngandhek 9 sasi 10 dina, miring ora menak, turu ora menak, mlumah ora menak. Isine mung tirakat. Liyane tirakat nuwun yang pangeran muga-muga anak iso lahir kanthi sampurna. Kaya ngoten niku. Janjane wong sing ora sabar wong saiki wong kabeh ora kewan ora menungso kapan meteng mesti iso lahir. Walaupun neng jero dadi jasad sekalipun. Wis kodrate pangeran. Ya wong saiki ya padha nglawan takdire pangeran nata-nata karo Gusti Allah. Modele kan ngoten ngene. Didandani saithik-ithik ngoten wis padha wedi akhire ya terpaksa duit ora neng ya ado sapi kanggo cesar. Niki bukti, Pak. Nggih napa mboten? Nggih napa nggih? Lah murang kula jenengan wis penting syukurana apa sing ana. Nek diparingi apa wae. Urip ini nek pengen selamat walaupun napa Imam Al-Junaid Al-Baghdadi nyebutaken. Walaupun tidak mempunyai ilmu tinggi dan tidak mempunyai amal yang banyak, tapi dijamin diangkat derajatnya ke surga oleh Allah. Apabila kita mampu menjalankan 4 perkara. Yang pertama, hidup harus kita jalani mampu menjalani dengan kesabaran. Urip kudu sabar kuncine. Duwe ilmu ora sabar mboten saged. Innallaha ma'as sabirin. Sak temene Allah nyertani wong-wong kang sabar. Diparingi diuji lara sabar, diuji melarat sabar, musibah bertubi-tubi sabar. Dengan sabar itulah Allah akan mengangkat derajat kita. Yang kedua yaitu kita mampu menjalani hidup ini dengan kesederhanaan. Kalau urip ini harus sederhana. Wong urip sing prasaja wae. Misalnya mencintai sesuatu yang sederhana saja, jangan berlebihan. Kalau membenci seseorang yang sederhana saja, jangan berlebihan. Mempunyai harapan apa saja, jangan berlebihan. Yang sederhana, yang sedang-sedang saja. Lalu yang ketiga, yaitu apabila mampu menjalani dengan bermurah hati. Pokoknya wong murah mati lembar manah jembar segarane gede pangapurane. Lha wong Gusti Allah wae sakang agung pangapurane jembar segarane gede pangapurane. Sampai nek sedulur salah kok ora gelem maringi pangapura kuwi lha terus lemu guru ki nyang ndi? Mongko gurune Quran lan hadis. Nggih napa mboten? Salah kita. Lah setelah itu yang terakhir jadilah orang yang selalu mempunyai akhlakul karimah. Dadi wong nek akhlake apik mempunyai akhlakul karimah yang baik ini wis dijamin akan diangkat derajat karo Gusti Allah dimuliakan nanti di akhirat kelak. Amin Allahumma amin. Jadi simpel mawon Pak, urip niki simpel. Dadi anane urip digawe repot itu kita sendiri yang salah langkah tujuan kita. Sementing uripe kita lakoni qanaah numpuk ing pandum, kita jalan dengan rileks, kita dengan enjoy wayah nyambut gawe ya budal nyambut gawe, wayah tanggane rombone repot ya rewang, tangga rongone ngedek ning omah ya rewang, nyang gawean, nyang sambatan, tanggane kesusahan yo nglataksia. Ci penting saben 5 waktu aja kendhat leh sujud nyang Gusti Allah. Allah lebih suka itu karena itu sudah betul-betul menjalankan ilmu dalam Al-Qur'an. Nggih napa mboten? Dadi urip malih dikalakoni kanthi rileks, enjoy, santai, ora nyalahne orang lain, tidak mudah membid'ah dolalakan orang lain. Syukuri apa yang ada, apapun pemberian Allah pasti yang terbaik untuk kita. Dadi urip malih menak, Pak. Melarat. Lho kula niki kiai melarat ae kula pede ku setengah mati. Wis rileks, Pak. Kula niki kiai melarat enjoy, Pak. Camat ngen kula ning golek kula ngajak jagoan ning gubuk enten sawah, Pak. Sak sore utuh ngorokae 7 jam. Ngoten niku camat nggih kula pun kadung apal karakter kula. Wis, jam pira niki? Piye wis mpun? Nggih, manut, Mbah. Nu jauh ngaji ngatos jam pinten niki? Mpun rampung napa dereng? Mpun kesel napa dereng? Dereng. Dereng kono jek siap dereng. Lha isi grup kene nyang mburi kok iso sampun kabeh. Kuwi yo jenengane ora sumbut ati karo lisane. Wis bar tak nyanyekne India omongane mencra-mencre. Ora digatekne kuwi. Kuncine si penting monggo nek dereng ngantuk. Mungkin nek pun ngantuk menak mawon, mangan gethuk lawe gereh nek wis ngantuk ayo ndang. Wis bar ngono ae. Nyapa digawe angel-angel. Pun ngantuk napa dereng?
Dereng lho, suara rakyat. Alhamdulillah wedang jahe. Wedang maknane ngawe kadang, jahe bejane sithik gawe. Ngelak ora kowe ngombe banyu degan gelem ora? Nyo diombe ngono. Yo yo. Iki berkahi lho, Bung. Berkahi engko sedan yo mari, si gendeng yo malih waras. Yo wis oleh berkahi donga. Wis rasa sungkan-sungkan diminum saja dihabiskan. Heeh. Iki yo gelem ngombene iki yo. Nyo wis kayak penyanyi nih kayak suarane ben apik. Iki nek iki aja iki. Kang Dembung nyuwun iku, Mbak. Rokok mawon lho kene kiyaine ra kei rokok kuwi malah nekone rokok. Wong aku mau arep gawe tembangan iki. Ngersakne apa? Mung sarwa ana, omben sak meja ning sayange rokoke urung teko. Ndalah yo ora teko tenan, kaya ngono kowe kok nyuwara rokok. Bapak Ibu sekalian, pun sakniki monggo digalih bareng-bareng. Betapa susahnya seorang tua kita. Maka kata Rasul, ridho fi ridhol walidain wa suktul fi suktil walidain. Ridhone Allah ya ridhone wong tua, murkane Allah ya murkane wong tua. Dados wong tua kuwi ucapane padha karo sabda Pendhita Ratu. Ora kena wola-wali. Wong tua niku ucapane luar biasa, Pak. Nek mboten ngati-ngati akeh anak-anak sekualet padha dadi jambu mete mergo entuk sabdane wong tuane. Wong tuane iki luar biasa. Mulane enggak ada kata mantan anak dengan orang tua. Semuanya kekal abadi dunia dan akhirat. Itu yang mana-mana anak dengan orang tua. Terus saat ini nek dipikir kula jenengan kadang sibuk cara persepsinya salah. Kabeh ziarah kubur ana rene padha bedane ning napa niku ora nate ziarah kubur nyang wong tuane wis sedo. Niku kadang tidak pernah terpikirkan. Terus labe wong tuwa niku ibarate anak karo wong tua. Daging karo kulit dibeset kabeh kanggo nembusi jasane wong tuwa ora bakal iso kasembatan, ora bakal iso ngemputi. Cobi mang bayangi. Ijik cilik iso ngenten iki banyu susumu lantaran pengiran lantaran ibumu sampean rasane gratis ora bayar dibayar cash. Nggih napa mboten? Sinaumu ora iso ngerti maca tulis kabeh mbok rasane diragati wong tuamu, direwangi kesel-kesel nyambut gawe nggo ngragati anake ben supaya dadi wong sing pinter. Kuwi sampean rasane sampai saiki cash ora bayar. Urung loromu wong tuwa gak karo-karuan kesel-kesel anake nek napa lagi pilek polahe mboten karo-karuan. Apa-apa didol, apa-apa direkasan wani semuanya demi anak. Nggih napa mboten? Lah, kaya ngeten bareng wis gedhe. Ibu manah sing ora lara atine. Anak isine mung getak-getak ngongkon-ngongkon karo wong tuwek. Malah dilabuhi kaya ngene iso nyambut gawe ning kono ora neng wong tuweke critane kok besok nek nyambut gawe uripe penak bayare lumayan sapa ngerti besok nek dicadong setiap ben sasi sakmene. Napa enten wong tua seperti niku? Kula niku pun ngalami. Anak kula pegawai bank mboten nate kula niku nekoke bayarmu piro le, bayarmu piro nduk tidak pernah saya. Lah, sehingga anak suka melupakan orang tuanya. Saya di tempat kerja, bayarnya wis gede sharing komunikasi setiap hari, setiap saat, setiap detik karo teman-teman sekantor, teman-teman sejawat. Ning tidak pernah kok ngubungi wong tuane sing ning Tegarrejo lagi ngopo tidak pernah dipikirkan. Kaya ngoten niku dosane bocah saikimu nyaro wong tuwa perkarane niku. Mulane akeh-akeh bocah saikimu anak-anake donyane akeh nanging ora barokah. Nggih napa mboten? Nah teng mriki niki Pak, mulane siangel dandani niku. Lah terus ibu mana sing ora lara atine. Lah kaya ngono kuwi, walaupun ibuke sreg mblethok. Nalika cilik ibu-ibu kulino mblethok teng putrane. Nggih napa mboten, Bu? Nggih napa mboten? Bares mawon ketoke kok sungkan men. Kaya ora tau ngapusi anake. Kula niku kali ibu kula sreg diapusi. Kowe aja rono nek wong edan, ngapusi apa ora kuwi? Tujuane ben dadi bocah apik ora keluyuran sak nggon-nggon. Ngoten niku, ngampet direwangi wong tuwa kaya wong gendeng. Wis kaya wong gendeng teh sangka senenge oleh amanah jenenge anak. Ngambil dipamer tangga teparo sak bedina wis dibawakan napa sak bedina dipameri tangga teparo, digudang, iki anake sapa, iki anake sapa, padahal anake dhewe. Lah kaya ngene mbah yo melu gendeng, iki putune sapa, iki putune sapa, padahal putune dhewe. Gendeng napa mboten?
Ngampek direwang edan, Pak kowe. Sangka senenge oleh nampa amanah jenenge anak. Lah bareng wis gedhe kok padha wani karo wong tuwa, ibu mana sing ora lara atine. Nggih napa mboten, Bu? Lah mulane al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga anak terletak di telapak kaki ibu. Mulane sekali kamu menyakiti hati ibumu, ingatlah surga bukan milikmu, sing ngati-ngati ini. Mulane senajan untuk ibuke awake dhewe ini selalu membohongi kita, tapi mangga ini. Kula sreg, kula dhewe pun nglampahi. Ibu kula misalnya nek mau masak ngoten nggih, masak goreng gereh napa goreng pindang ngoten. Wis semua anake celuwi kabeh, ayo nduk, ayo le mangan bareng ibu mau goreng gereh, goreng pindang. Lah dipangan kabeh, bareng entek anak pirang-pirang wong dulur kula niku 9. 9 niku lah bareng kaya ngono iki entek. Lah ibu kula niku anu, lha simbajeng kula Mas kula niku. Lah ibu engko mangan apa? Ibu kula nggih ngapusi. Ibu ora seneng gereh, ibu wis wareg. Padahal yo pengen ngrasakne pengen gereh ning anake kemruyuk pirang-pirang. Nek anake wis wareg wong tuwa melu wareg wetenge. Itu wong tua sing sejati. Nggih napa mboten? Ora kok wong tuwa mangan dhisik terus anake di karek luwehane mboten nenten kata seperti itu. Lah kaya ngoten nek pun nyambut gawe wong tuwa iki senajan to wis bayare gedhe, ora ning critane kok pengen wong tuwa ndang dijaluk dikirimi niku mboten nenten. Kaya ngene nek dikirimi dhuwit jek ngapusi neh ibuke niku. Wis ora usah kirim dhuwit, ditabung wae engko kanggo masa depanmu. Nang omah ibu ya duwe dhuwit, nang omah dhuwite ya jek akeh. Padahal ning omah kuwi sapa apa urusan pirang-pirang, jilbab urung po, arisan yasinan urung rampung, tanggane padha ndigawe sawahe bero. Nggih napa mboten, Bu? Lha kaya ngono ki anak teko arep kirim nyawang tuwa dadak teko duwe jet apa ora, Bu? Lha kuwi anak cap apa ngono kuwi? Anak cap sarung mangga. Dieling-eling ya, kabeh kowe kuwi ning kene iki dadi anak-anak kabeh dilaini karo rahim ibu kita. Mulane jangan pernah kamu menyakiti hati ibumu, nggih. Nah, dieling silakan kowe arep beling, arep bedagal, arep wis arep gali sekalian. Yang penting jangan sampai berani kepada orang tua. Kuncine ini. Soalnya kegagalan dalam menempuh rumah tangga hampir 90% karena tidak mendapatkan doa restu dari orang tua. Lane nyanyiane Bang Iwan nih. Ribuan kilo jalan yang ku tempuh lewati rintang untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan walau tapak kaki penuh darah, penuh nanah seperti udara kasih yang engkau berikan tak mampu ku membalas ibu. Inilah perdoaan sering. Bebasane ibu berjalan terus kisi kile gobres getih tidak peduli. Semuanya dijalankan karena semuanya demi anak. Nggih napa nggih, Bu? Nah, disitulah letak derajat makom seorang ibu. Maka walaupun seorang pembohong tapi dijamin masuk surga. Alhamdulillah. Pun sak niki jam pinten? Jam 11:30 lebih. Niki mungkin nek cara ngaji kula niku namung sekedar tausiah maudhu hasanah niku jenengan kurang lebih 1 jam wis ngempet pun sami wangsul. Kula yakin ning nek nggo cara seni ngeten pun benten, Pak. Kadang kula ngaji 2 jam jenengan mboten sadar. Si penting apa yang saya sampaikan saged dipun tampi kalian napa niku? Kalian teng manah. Sehingga pesan-pesan saya niku saged napa saged disimpan. Biasanya jenengan nek ningali dagelan mesti kata-kata sing paling jorok niku mangangen-angen bahkan tidak lupa sampai mati sekalipun. Tapi nek kula matur ngeten iki kata-kata yang saya sampaikan niku ada, pasti ada. Sepatah satu kata, 2 kata, si penting kenek kanggo sababiah untuk mengingat-ingat Bapak Ibu sekalian. Termasuk niki wau, nek pengen yang swarga kuncine buyub rukun ayem tentrem aja koken tangis, aja koken pola, aja gampang ngresula syukurana apa sing ana. Si penting nyambut gawe diniati ibadah, sugih ora wajib, wong melarat kuwi ya ora dosa, bekti karo pangeran, bekti karo wong tuwa. Jaminane swarga. Nggih napa mboten? Nah, kadang Anda sebuah desa yang berkonflik, gegeran berpilihan lurah, aku berpesan 1 kalimat.
Wong kene aja pecah, aja bubrah, aja congkrah, aja pecah belah, tetep siji wadah. Aja padha bubrah mung gara-gara pilihan lurah. Mergo kowe besok nek repot mantu mbuh nyunatne, kuwi serewang ngudu jagomu ning tanggamu. Ngampek mati ra iso lali Pak niku. Nggih napa mboten? Nah, teng mriki mulane kula jenengan niku wis apa yang saya sampaikan muga-muga ning manfaate. Bapak Ibu sekalian, jangan pernah kalian mempunyai cita-cita pengen jadi orang yang pinter. Cita-citalah menjadi orang yang jujur. Karena wong jujur itu pasti pinter, nek wong pinter kuwi urung karuan nek jujur. Jangan kalian mempunyai cita-cita memohon agar menjadi orang kaya, yang penting memohonlah agar dijadikan orang yang cukup. Karena orang yang cukup itu pasti kaya, kalau orang yang kaya itu belum tentu cukup. Pun donga nggih. Nah, ngene ketoke kan wis ikhlas kompak bareng. Dadi wong niku nek wis ikhlas, dadi wis apik-apikan aten ngeten iki kan wis kula ndonga bareng. Terus syaraté pengen mandi napa mboten dongane? Nek pengen mandi syaraté adungau munggul ngibadati. Donga kuwi sarine ngibadah. Adungau sigul mukmin. Donga iki senjatane wong mukmin. Dadi jenenge sari, donga ki aja kakeh-akeh donga. Si penting ngerti maknane ndang dikabulake. Syaraté wong donga mekek babakan dawa sanga, mandeng pucuke grana, manungkulake jonggolan muswata. Ngemis ning ngersani Gusti Allah. Syaraté nek pengen kabul, syaraté ana papat. Sepisan sing ngendikan leren sawetawis. Si kakung sinembe rokan leren sawetawis. Teruse sinembe napa niku dahar kendel sawetawis. Ning bernapas tetap berjalan. Setuju? Nah niku kunci niku syarat mutlak. Ambekan kudu tetep terus. Dileng-eling, monggo kula si mimpin dungane, panjenengan sinderek amin. Nek mboten mandi dungane Kiai Magetan, insyaallah sing langkung mandi amin panjenengan ngoten nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidil awwali wal akhirin wa sallim radallahu tabarakan kulli sabatina rasulillah jema'in alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min syaqatika wan nar. Ya rabbana laqad jakum rasulun min anfusikum asisumanitum kharisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in talu faqul hasbiyallahu la ilaha tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Allahumma inna nas'aluka bi husnul khotimah wa na'udzubika min su'il khotimah. Ya Rabbi, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina bi jamil awal afat wa tadila nabiyyan jamil hajat wa tutahhiruna nabiyyan min jamil sayyat wa tarfa'una bi 'indaka la darajat wa tubalighuna min aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma karunsih mugi kinasyan ming treng sedaya para wali. Allahumma karunsih kinasyan ming treng sedaya para rasul ya Rabb. Allahumma innama amru ida aroda sayan ayakullalahu kunono sadurunge jagat digelar Nur Muhammad wisono fayakun ya Allah. Kula nyuwun kanthi ridho panjenengan detik menika saat menika dalu menika ya Allah. Kula nyuwun sedaya sedulur kula ingkang kadang rawuh wonten menika fi hadal majelis ya Allah. Panjenengan angkat derajatipun, panjenengan gampilaken usahanipun, panjenengan gampilaken rezekipun ya Allah. Panjenengan paring kekuatan iman Islam lan ihsan kang tawakal. Panjenengan paring karomah, panjenengan paring maunah lan panjenengan paring ilmu ingkang manfaat ngantos dumipun akhirat ya Rabb. Panjenengan paring hidayah supados dadi wong sing sugih syukur, sugih tangga, sugih sedulur, dadosaken sugih bondo sing barokah ngilmu sing manfaat. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wa anta. Rabbana taqabbal du'a ya Allah, kabulaken panuwun kula ya Rabb. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bapak Ibu sekalian, para jamaah kakung ingkang saduhu minulya sawetawis sedosipun kawula pengin dangu pepanggihan kali panjenengan lan matur langkung kathah kunjuk wonten ngarsa panjenengan ing salebetipun matur nuwun pangapunten kula tidak ada motivasi, tidak ada niat untuk menyakiti, untuk melecehkan, untuk merendahkan, tapi tujuan kula nggih sareng-sareng amardotilah pados didhawuhi Allah. Mugi-mugi sedaya kita dapat tumuju dados ingkang sae sehingga tiyang sae menika bakal pikantuk pituntunan, bakal pilujeng selamat donya hadal akhirah. Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian, terima kasih saya ucapkan dengan segenap panitia yang sudah mengundang kami sehingga menjadi amalan yang hasanah mendapat pembalasan dari Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan wonten ginolan barokah saha manfaatipun. Bapak Ibu sekalian, tidak lupa kita ucapkan terima kasih kepada Jamiah Sholawat on Musik yang sudah mendukung acara ini sampai penghujung acara ini. Mudah-mudahan dengan sholawatnya nanti bisa dijanjikan oleh Allah mendapatkan jannatun amin. Allahumma amin. Tidak lupa dukungan kami sound systemnya apa nih namanya? RJT Sound System. Saya doakan mudah-mudahan laris tur barokah. Allahumma amin. Alhamdulillah Bapak Ibu sekalian, iki dina iki sone ya lumayan apik, suarane apik, sone murah di napa tanggapane murah disambat ya kenek, diutang ya oleh. Amo, lha sambat wis kaya ngono, wis tak dongane apik-apik. Jale tulung karo tanggane diutang ora oleh. Bapak Ibu sekalian, mekaten saged katuturaken kanthi atur menika mangan gethuk lawe gerih nek wis ngantuk ayo ndang mulih. Mangan pecel lawe gerih nek wis kesel ayo ndang mulih. Yu painten ketiban boto takjak berobat nyang Kartosura. Cekap semanten atur kula menawi lepat nyuwun ngapura nggih nyuwun donga. Kula mengke nek ampun pamit amplope ndang Hadanal wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.